Pak Pong. Ada soto jenenge Robyong. Rambut dawa jenenge Gondrong, untung tek jenenge Ompong. Wah, wong di bojo moblong-moblong tinggal jagok mah dikeloni wong. Kurang ajar iki lho kok guru adikku. Mongko bosok kemrobyong mung gane beton. Nika terus pundi adikku paduka menika sampun janji lho. Mongko paduka menika dewa. Dewa menika tinulak dateng sedaya para titah. Tinulak tinlodo. Kangge tepo tulodo dateng para titah kok paduka dewane akeh lali niku terus pundi menika adikku. Sak menika mekaten Kakang rening paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi ndejaraken duk nalika lampahan kalih dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun garwa meneng ngaten cobi kula aturi piksaen menika bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjanging alut risang mawe gandrung sabarang kadulker wukir nyomoyak mayek Paduka Adi Guru Adi mirsani sejarahipun untuk nalika kalih dasa warsing sampun kepur monggo batu mirsani Adi Guru. Katangmu padha rancengan Kutha Pandhatata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Marga ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat nggih pati sekipu kula nuwun wonten timbangan dawuh sinuwun ora ayat padha raja piswanira marak ana ing ngarsaning ingsun ya te kawula nok ninggal ninggih mundi pangestu paduka raja sawan kula namung kula ngaturaken pabekti kula mugi konjuk iya
Tak tampa banget panarimaku sira ngaturake bekti marang panjenengan ingsun. Sawise satata lenggah kepiye nalika jeneng sira ndak utus sowan menyang Kayuwangan Suralaya. Nyuwun mantas dening widodari kang aran Bathari Suryawati atmajaning Bathara Surya. Pukulun Bathara Guru marengake apa ora te? Inggih sinuwun. Penglamar paduka din menika sampun dipun tampi kayan Pukulun Bathara alah dalah banget. Ya bala pandom ya gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih. Dalah ya jagat ya Dewa Bathara asijane Bathara jagat. Rumangsa bejo kemayangan bungah rasane ngatiku dina iki penglamarku ditampa kelan Pukulun Bathara Guru. Aku kelakon dhaup widodari aran Bathari Suryawati. Wah pinter tenan kowe Tete. Mula dina iki nyatane kowe bisa ngrabekake aku calone kowe saiki nyuwun bebono apa nyuwun apa te. Wadon ora njaluk lintang karo rembulan apa kowe njaluk bisa nek mati tak kijing sarwa mas gelem apa ora. Walah mah dipun bang-bang pejah. Ya ngono apa kowe nyuwun rabi widodari apa rabi sapa karmu? Apa bilih rabi pesinden ya entuk. Sing prawan ya ana, sing londo ya ana milandi. Wah, kula dereng remen palakrama sinuwun paduka nglampahi palakrama kula sampun bingaran sing manah kula. Ya syukur sekedhi jumurung. Banjur Pukulun Bathara Guru paring dawuh kepiye meneh. Besok kapan jawabku kan Bathari Suryawati inggih. Dawuhipun Pukulun Bathara Guru kapure ngentosi wontenipun sileming prau gabus miwah kumambange watu item. Ya bacotno kepiye meneh. Lajeng dintenipun ingkang damel dawuhing pinang temanten kapure ngentosi binjang dinten Selasa kliwat. Kayan wulanipun wulan Jumadilah. Wong ejat. Bola-bali kuwi patih pekok, patih goblok, patih pengung. Ya pusi karo dewane mung hoak-hoak wae. Lho pripun to? Apa eneng watu kok ngambang ya apa eneng? Apa eneng dina kok Selasa kliwat ki enenge dina Selasa kliwon. Lan sasi kudune sasi Jumadilah apa Jumadilah kok Jumadilawas kuwi nalarmu teko ngendi? Nyuwun pangapunten sinuwun. Bola-bali iki pati pekok mbiyen ora sekolah. Mula memper. Ngerti yo, sak temene jeneng isun ditampik penglamarku kelawan Bathara Guru. Mila dina iki kabeh para wadyabala saka ngiling wesi padha siapna, padha krikna. Pirana sing sekti, sing digdaya, pirana sing gamping ayo. Trik lampit rungkat kimpul ngluruk nyang kayang saya monggo kula dherekaken sinuwun.
sindene cupi tak cucup bon-bon. Ya Pak. Ya, ikan nang kayangan Suraya nggone adem lho. Kowe kok ora klamben blendes ngono ku piye? Ya, aku nggo obat Pak, aku gawakno obat antingin ya Pak. Ya, wis tak gawe. Karo gawakno obat plikita ya Pak. Ya. Ora plikita, pil kita. Oh, anggerak nek plikita. Wah, sinden ayu-ayu ya Pak. Ki cedake DJU kidul iki cupli anakku idak rata nyinden ya Pak. Iya ya betake arep golek berkah karo Pak ya kaya ngono. Kare sing mburi iki anakku oleh catur jalan kondang ya natake aku ya kudu natake ya natake gendar Pak itu. Anakku Joko Dolok ya bedhok ya laris jalan kondang. Wong tuwa mung garek melu anak wis garek melu sing ndi sing cilik apa sing gedhe karo anakku Surasa jalan kondang kabeh. Anakku wedok isih ora tau nyinden ki kan. Tak gelem nyinden mbok terus nyinden ya mah lumayan. Kae sing dene sing cedak karo Mbak Dolok kae Mbak Rate. Mbak Rate tak ngeneki ya. Wah. Tetak urung areng main-main. Yo Pak. Pak, panas Pak. Panas ngopo? Pak wes kaya putu gawa emang nangis sama. Wah, lah kurang ajar. Utut dulu, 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 bubar kerja, utut dulu, bubar makan, utut dulu, bubar minum, utut dulu, meloni, utune, utut dulu. Wah, dipari jatah karo Budhe Rubiah ki wae. Rokok nek ra tuku kok ya inek. Wah, aku maling nggon kerun ngarepan petuk Budhe Rubiah. Mas niki pun kula cepaki beras kuning ndak aku nek arep diparingi apa belane beras kuning. Ah, udut sik. Serat nih. Wes kaya ngebuli Mbak Siti ya. Nih, pisan kan. Wah, anakku catur kae tak beluki kok beluki Pak Rahmat tuh beluki. Yes. Niku ora njuk Pak. Yo.
kadang padha orang dena becik besok amendem berarut Paris kang prayitno wong ing ndara ati iku awak Pandhawa ora urung dadi mungsuh wong Titianglotra Mas Pati Raja Dewa iki wangune ana dewa kang aglah ning pengarep aku ayo sapa sira ngaku oh ya melek netramu bolonga gobok maku jata saka ing argoda aranku Bathara Brahma kowe ngaku ayo buta buteng betangan ya budimu marang tata nyepepet wani bathok mangruangmu ya yen kowe tambuh marang aku mburi saka negara Giling Mesi aku keseting Sila Prabu kala praconaranku Patih Sekipu kowe Patih Sekipu iya Sumedya ngopo kemawani munggah ning Kahyangan Sura ngemban perintah dawuh Sinuwun Prabu kala pracona jaluk Bathari Suryawati Janurambala weh kalak jongkeng Kang Sura cangkep weh Ya bala pandom yuk gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih.
Wong titian Klodra Mas Pak Tiraja Dewaku kuwi ayo. Tara Brahmaja gemblil mustakamu kuwi bisa ngasurake kridane wadya balaku. Ayo iki tandingana. Gedeng kote saka negara ngiling saranku. Prabu Kala Pracana janji ora mbok ulungake. Atare Suryawati kelakon jongkeng kayangan Surya Sena sing tiwasan lekane atiku.
padha arang dina becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ya saronta wonging Darawati putraku nggih Indra lan Brahma bisa antuk karya apa ora anggonmu ngundurake paramuka saka negara Giling Wesi. Waduh, ngaturaken ketiwasan Rama. Inggih ngaturaken ketiwasan. Dinten menika sedaya para Jawata samya kasoran juritipun mangsa yudha kaya Nalendra saking Giling Wesi Prabu Kala Pratana saklangkung sekti mandra guna prayajaing jurit palugun. Wah, lajeng kados pundi Adi Guru menika sedaya para Jawata sami kasoran juritipun sakmenika mekaten Kakang. Miturut saking kodrating Jawata bilih ingkang saged nyernakaken Nalendra Giling Wesi menika tanah sanes kajen namung Jabang tetukuat majanipun Werkudara kayan Dayarimbi Kakang. Lho menapa mekaten Adi Guru? Inggih leres. Namung kawin ngono dasa mangkih wiwit lair Jabang Tetuko ingga sepriki sampun meh ndungkat tigang warsa laminipun inggih menika poneng ari-ari dereng saged pisah saking puseripun pun Tetuko sabab menapa madha dhateng saring gegaman. Gegaman ingkang landhep boten saged nedhasi inggih menika pun ari-aripun Tetuko menika. Wah, lajeng kados pundi Adi Guru? Menika ingkang saged damel magas utawi mugut useripun pun Tetuko tanah sane kajan namung pusaka kadewatan nggih menika pun Kunta Wijayandanu nggih Kunta Wijaya Capa ingkang mairangka kajeng Stubamaya. Oh mekaten Adi Guru inggih. Pramila wekdal samangkih mumpung pun putu kula Permadi ingkang nembe teteki yoga brata wonten ing Wanapala Srara. Ngemban perintahipun pun Werkudara ngupadi syarat sarana wujuding pusaka damel magas ari-aripun pun Tetuko menika. Menawa ngaten Adi Guru inggih pramila monggo paduka kula aturi njugaraken Pramadi anggenipun tapa wonten ing Wanapala Sara. Menika Kunta Wijaya Capa paduka paringaken pun Permadi supados damel magas puseripun pun Jabang Tetuko. Nih sampun saged pagas ponang ari-ari pun Jabang Tetuko paduka pundhut kaboyong dhateng kayangan Suraya ingkang pinadados jagoning dewa. Oh nggih. Ning ajeng kepareng kula nyuwun pamit. Pusaka Kunta Wijaya Capa kepareng badhe kula tampi monggo kula aturi nampi Kakang.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa salam tahliman katsira amma ba'd. Mugi wonten arsanipun para pinisepuh, para sesepuh, sesepuh ingkang dadina bekten. Mugi wonten arsanipun para nayakaning praja satyaning kari kang Mbah Budi Darmo. Mugi wonten arsanipun para alim ingkang tansah kita takdimi fatwanipun. Mugi wonten rasanipun rombongan ringgit wajucal ingkang mijil saking Dembokan Sambi ingkang bagya mulya. Sangyanging para tamu putri miwah kakung ingkang satuhu kinurmatan. Kawula nuwun sewu lepat nyuning ageng samudra pangaksami dene kawula kumawantun kempil kamartikan jenandika sami. Nyegek angin penyan sami wawan pangandikan sinambi mirsani ringgit wajucal wonten ing dalu punika. Aurat mendi dawuh saking penyanipun Ibu Srimah sekeluarga sak putra wayah kinen matur wonten ing dalu punika ngaturaken enggah wedharing gondo babareng setya wonten ing dalu punika. Ananging saderengipun sumangga kawula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji dalah syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring mapinten-pinten nikmat rahmat taufik hidayah inayah lan sanes-sanesipun dumateng kula telah penyan sami katiti wonten kalenggan dalu punika penyan saha kawula saged makempal wonten ing papan punika kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun shalawat sarta salam mugia tansah kasanjungan dhateng usah kita junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu menggah syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Sangyang para tamu putri miwah kakung kawula hormati ingkang salajengipun wonten ing kalodhangan dalu punika kawula pinangka sule sarira penyanipun Ibu Srimah sekeluarga ingkang sepindah matur nderek ngambali ngaturaken sugeng rawuh kunjuk penyan sami sugeng raharja ing mbok pilih kala wau tasih wonten ingkang dereng jawat asta ngaturaken kuing panuwun tanpa pepindhan dene penyan sami sampun kersa rawuh wonten ing dalu punika saperlu paring doa restu wontenipun tasyakuran awit dawuhipun Sri Atmaja sekalian. Sayang para tamu putri miwah kakung kula hormati wonten ing dalu punika dinten Senin Legi surya kaping kalih Oktober warsa 2023 penyanipun Simbah Srimah ngadahi hajat tasakuran awit anggenipun mala kramekaken wayahipun ingkang sesilih pun Bagus Dana Satria Putra putra jalu saking penyanipun Bapak Zumalin sekalian Ibu Siti Sri Keswati kalian Roro Ayu Arini Wahyu Utami putra putri saking penyanipun Bapak Agus Suharjo sekalian Ibu ingkang pidalem saking Sleman Yogyakarta. Derek memuji mugi-mugi Sri Atmaja sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pininggang kula hormati wonten ing dalu punika penyanipun Ibu Srimah ngawontenaken tasakuran kanthi ngawontenaken pagelaran ringgit wajucal sedalu natas kanthi lampahan Gatotkaca Winisuda ingkang badhe kababar penyanipun Ki Dalang Ki Gondo Wiyono Carita saking Dembokan Sambi. Awit saking menika semoga ing manggih mugi hanya kecakno inginipun lenggah sinambi mirsani ringgit wajucal sedalu natas. Ingkang salajengipun wonten ing rikalenggan dalu punika
Penyanipun Ibu Sri Mah sekeluarga ugi ngaturaken kuing panumut tanpa pepindhan kunjuk para sanak sederek tangga tepalih kadang kadehan menapa tinemu do tumaruna ingkang sampun paring pambantu ingkang wujud menapa kemawon nggih bondo bandu pemikiran iguh pretikelan sanes-sanesipun ingkang jalari saged terlaksananipun adicara walimatul urus kalajengaken tasakuran wonten ing dalu punika. Sepidah malih atas nami penyanipun Ibu Sri Mah sekeluarga ngaturaken kuing panuwun tanpa pepindhan. Penyanipun Ibu Sri Mah mboten saged atur piwales menapa-menapa ananging nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya sih katurman penyan katampi pinangka alenggan